Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, mboten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen mboten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun. Lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan. Ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng kita nerasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Amin amin ya rabbal alamin. An ba'dil hukama'i, saking setengah piro-piro ahli ilmu, salasatu asya'a utawi telu piro-piro swiji-wiji iku tafrahu ngilangaken apa telu al-ghusasa ing piro-piro kesusahan. Dawuhipun sebagian saking ahli ilmu wonten 3 perkawis ingkang saged ngicalaken kesusahan, ingkang saged ngicalaken stres. Napa mawon? Ingkang pertama inggih menika zikrullahi, suwiji iku zikir maring Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah. Ingkang pertama sing saged ngicalaken kesusahan inggih menika zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih waliqa'u auliyaihi, lan kepanggih kelawan pira-pira kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih inggih menika kepanggih kalian tiang-tiang soleh kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Sowan maring para kiai, sowan dumateng para sholihin. Ingkang kaping 3 inggih menika wa kalamul hukama'i, lan dawuh pira-pira ahli ilmu.
Ingkang nomor 3 saged ngejalaken kesusahan inggih menika midhangetaken dawuhipun tiang-tiang ahli ilmu. Kados kita lan panjenengan sedaya rawuh wonten menika panggenan kagem sareng-sareng ngaos. Midhangetaken dawuh-dawuhipun para ahli ilmu. Menawi kula wonten ngajeng niki namung nderekaken nyampeaken. Nggih. Tapi kula nggih sejatosipun sareng-sareng belajar. Midhangetaken kalamipun ahli ilmu. Dipun riwayataken saking setengahipun ahli hikmah, perkawis 3 ingkang saged ngecali kesusahan, zikir dumateng Allah pinanggih para kekasihipun Allah lan midhangetaken dawuh-dawuhipun ahli ilmu. Sinten tiange sing saweg ngraos susah mboten tenang rasane. Obate 3 niki. Sing pertama napa? Zikir maring Allah taala. Zikir napa? Zikir napa mawon? Nggih. Kados dawuhipun Allah taala, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Menawi panjenengan kita sedaya niki kepengin atine tenang, atine tentrem, niki obate kalian zikir dumateng Allah taala. Enjing-enjing sampun sareng-sareng maos Radibul Athos. Zikir dumateng Allah. Mangke saderenge zuhur utawi sak sampunipun salat zuhur maos zikir. Sak sampunipun salat asar maos zikir. Bar maghrib luwih-luwih dumugi isya maos zikir. Niki insyaallah atine ayem adem tentrem. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Mula monggo ingkang mungkin dereng saged istiqomah sak samunipun ba'da salat niki ampun age-age bubar salat terus jengkar nerusna pekerjaan, nyempetaken sekedap kagem zikir. Maos subhanallah subhanallah subhanallah, astaghfirullah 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 astaghfirullah, la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, lan zikir-zikir lintunipun insyaallah kita pinaringan ati ingkang ayem. Amin ya rabbal alamin. Kita terasaken sederek dunia menika dening para ulama dipun sebataken kalian sebatan darul masail. Taksih kengetan ngaos dumateng guru kita Bapak Rifki Mustafa, bilih dunia menika sebatane wonten 3 sebatan. Ingkang pertama darul masail, tegesipun panggenanipun masalah-masalah. Nggih napa mboten? Ingkang namine gesang wonten alam dunia niki nggone masalah tok masalah siji rampung teka maning masalah tambah loro. Dudari mali masalahe rampung teka maning malah tambah dados 3. Terus masalah ngantos kita menika husnul khotimah nembe rampung masalah-masalahe. Selagi kita dipun takdir teksih nggadahi nyawa niki
urip wonten ing alam dunia anane mung masalah tok pokoken. Nggih. Ingkang kaping kalih, dunia ugi dipun sebat kalian darul masaib, tegesipun panggenanipun musibah-musibah. Sing nomor kalih, dunia menika dipun sebataken kalian darul masaib, tempate musibah-musibah nggih teng alam dunia niki. Kados ingkang akhir-akhir menika kejadian wonten Banjarnegara, wonten Cilacap, wonten Gumelar, sing radi parah sangat malah wonten Sumatera. Musibah tok. Nggih. Mugi-mugi kita pinaringan selamat saking musibah. Amin ya rabbal alamin. Lan ingkang saweg ngalami musibah, mugi-mugi pinaringan sabar. Ingkang sami sedo mugi-mugi husnul khotimah. Kita nggih namung saged ndongaken, syukur-syukur nderek mbantu nggih. Bantu arto, bantu klambi, bantu makanan pokok dan lain-lain. Koh lah kula dereng saged nggih sareng-sareng kita ndongaaken. Wong namine dunia menika tempatipun musibah-musibah. Ingkang kaping 3, lan dunia menika ugi dipun sebat darul balaya, tegesipun panggenanipun bilahi-bilahi. Sing nomor 3, dunia niku dipun sebat kalian darul balaya, bilahi-bilahi. Napa mawon bentuk bilahine? Wong namine ya menika dipun sebat kalian tikong perkawis niki darul masail, darul masaib, lan darul. Saking arah menika sampun cetha bilih dunia menika panggenan ingkang mbetahaken kesabaran. Mulane wong dunia niki darul masail, darul masaib, darul balaya. Niki kita sanget mbetahaken ingkang namine kesabar. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sabar. Diuji teng Gusti Allah masalah, diuji musibah, diuji bilahi sabar. Ingkang dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Putrane nek dengendikani manut banget kewalikane. Nggih. Sabar. Putrane dilalah soleh soleha. Bojone nyoba sing luar biasa. Sabar. Garwane soleh soleha, putrane soleh soleha. Sing nguji tanggane anak bae sing kudu bahas detukari nopo mawon mesti niki nggih kedah sabar. Tanggane ayem, anake soleh soleha, pasangane soleh soleha, mertuane nggih lah golek ngendika kayong nyenengi banget sabar. Kok wonten tiyang keluargane ayem tentrem, tangga-tanggane pada akur, mara sepuhipun nggih lajeng loman banget. Niki nggih kayane langka nggih. Menawi tirose Bapak Rifki ngimpi nggih, wong nang dunia kok adem ayem niki ngimpi. Wong dunia menika darul masail, darul masaib, lan darul balaya. Kuncine tunggal napa? Sabar. Mugi-mugi saged.
Amin ya rabbal alamin. Dawuh ing inggil nerangaken resep supados kita saged langkung sabar, tenang lan sekeco ngadepi masalah-masalah, ngadepi musibah-musibah, lan ugi ngadepi bilahi-bilahi ingkang panci kedah kita ayahi ing dunia menika. Wonten 3 resep sing kita sebat wau, wonten 3 kepengin ical saking kesusahan. Pertama, dzikir maring Allah, sowan maring tiang-tiang soleh kekasihipun Allah, lan ngaos dumateng kalamipun utawi dawuh-dawuhipun ahli ilmu. 3 perkawis ingkang sampun dipun aturaken wonten ing inggil menika sampun tercantum, sampun tercakup wonten ing dawuhipun junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 resep sing mangken niki dipun sebataken menika sampun tercakup wonten dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe dipun sebataken menika. Niki hadise radi panjang. Nggih. Koh sempet bekto pulpen nderek di napa namine coret-coret. Artine mbok menawa ngaos terus mangke kondur buka kemalih, oh jebule artine niki. Nggih. Hadis menika dipun sebataken wonten ing Sahih Muslim nomor 2851. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi setuhuna iku kadue Allah, tabaraka maha mundhak sapa Allah, wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah, malaikatan ono malaikat sayyaratan kang bergerak keliling, fudulan kang akeh, ya tatabbauna kang goleti sapa malaikat majalis dzikri ing pira-pira majelis zikir. Gusti Allah menika nggadahi malaikat sing tugase menika keliling wonten ing alam dunia madosi majelis-majelis zikir kados ngaos ahadan menika. Mugi-mugi dirubung malaikat. Amin ya rabbal alamin. Fa idza wajadu mongko ari kalane nemu sapa malaikat majlisan ing siji majlis, fihi kang iku ing dalem majlis apa zikrun zikir, qa'adu mongko lungguh sapa malaikat mahum bareng sartane ahli majlis. Nah, menawi malaikat sampun keliling terus nemu majelis zikir, malaikat menika nderek pinara, nderek zikir, nderek ngaos. Wa haffalan ngepung sapa ba'duhum setengah malaikat ba'don ing setengah bi ajnihatihim kelawan biro-biro cewiwine malaikat. Malaikat menika nderek pinara terus mengayomi ahli majelis menika kalian sayap-sayapipun malaikat. Hatta yamlau sehingga ngebeki sapa malaikat ma ing barang bainahum kang ing dalam antarane malaikat wa baina sama'id dunya lan ing dalam antarane pira-pira langite dunya. Pun dipapan teng mriku wonten majelis zikir, majelis ilmu, malaikat teng mriku sami nderek zikir, derek kumpul sampai ngebeki napa namine sama dunia, langit-langite dunia. Fa idza tafarraqu mongko ari kalane bubaran sapa ahli majelis, aroju mongko munggah sapa malaikat, wasaidu lan tegese munggah sapa malaikat ila samai maring langit. Menawi sampun bubar malaikat menika munggah wonten ing inggil, wonten ing langit. Qala dawuh sapa nabi, fayas'aluhum mongko takon ing malaikat sapa Allah, Gusti Allah azza luhur sapa Allah, wa jallalan agung sapa Allah, wa huwalan utawi Allah iku a'lamu zat kang udaneni sapa Allah bihim kelawan malaikat. Gusti Allah niki sampun ngertos
tapi takon maring malaikat. Tanglet napa? Gusti Allah niki tanglet napa maring malaikat? Min aina iku saking dijitum teko sapa sira kabeh malaikat jenengan iki tes saking bundi. Fayaquluna moko matur sapa malaikat jikna teko sapa kita min endi ibadin saking sandinge pira-pira kawula laka kaduwe panjenengan fil ardi ing dalem bumi. Malaikat jawab, kula niki nembe mawon dumugi saking majlis-majlis ingkang teng mriku kawulane panjenengan kumpul kagem zikir. Yusabbihunaka kang padha maca tasbih sapa ibad wa yukabbirunaka. Yusabbihunaka kang padha maca tasbih sapa ibad ing panjenengan wa yukabbirunaka lan maca takbir sapa abad ing panjenengan wa yuhallilunaka lan padha maca tahlil sapa abad ing panjenengan wa yahmadunaka lan padha maca wa yahmadunaka lan padha muji sapa abad ing panjenengan wa yasalunaka lan nyuwun sapa abad ing panjenengan. Kula niki nembe dumugi saking panggenan-panggenan tiyang ingkang sami kumpul. Mereka kawula-kawulane panjenengan menika sami maos tasbih maring panjenengan, sami maos takbir dumateng panjenengan, sami maos tahlil, maos hamdalah, muji dumateng panjenengan lan abet-ngabet menika nyuwun maring panjenengan. Terus Allah tanglet, qala dawuh sapa Allah, wa madalan ing apa suwiji yasaluni padha nyuwun sapa abet ing ingsun. Lah, ngabet niki kawulane kula niki nyuwun apa sih? Qalu padha dawuh sapa malaikat yasaluna nyuwun sapa abet ing panjenengan jannataka ing swarga panjenengan. Ya Allah, niki kawulane panjenengan sami nyuwun surganipun panjenengan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Qala dawuh sapa Allah, wa hal ra'au apa toh padha ningal sapa abad jannati ing swarga ingsun. He malaikat, apa wis tau weruh niki kawulane ingsun maring surga? Qalu dawuh sapa malaikat, la ay rabbi, mboten duh Gusti. Gusti Allah tanglet maring malaikat, apa niku ahli ahadan wis tau ningali swarga? Nggih. Pun nate napa dereng? Malaikat jawab dereng ya Rabbi. Qala dawuh sapa Allah, fa kaifa law ra'au, fa kaifa mongko hale kaya apa law ra'au lamun mirsani sapa abad jannati ing swarga ingsun. Lah kaya ngapa nek mereka niki pun ngertos surgane kula. Qalu dawuh sapa malaikat, wa yastajirunaka lan sami nyuwun dipun slametaken sapa abad ing panjenengan. Menawi mereka niki ahli ahadan, ahli ngaos, ahli zikir pun ngertos surga, mereka menika badhe nyuwun dipun slametaken dening panjenengan ya Allah. Qala dawuh sapa Allah, wa mimma lan saking apa yastajirunani padha nyuwun dipun slametaken sapa abet ing ingsun. Qalu dawuh sapa malaikat, min narika saking neraka panjenengan ya Rabbi duh pangeran kula. Nggih. Lah menawi sampun ningali surga niki ahli zikir sami nyuwun dipun slametaken. Gusti Allah tanglet dislametaken saking napa? Dipun slametaken saking nerakanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala dawuh sapa Allah, wa hal ra'au apa toh padha ningali neraka sapa abad nari ing neraka ingsun. Qalu dawuh sapa malaikat, la mboten ya Allah. Lah nek semisal nyuwun pitulung saking neraka, apa ahli ahadan wis nate ningali neraka? Dereng. Nggih.
Qala dawu sapa Allah fa kaifa mongko hale kaya apa lau ra'au lamun ningali sapa abet nari ing neraka ingsun qalu dawu sapa malaikat wa yastaghfiruna kalan sami nyuwun dipun pangapunten sapa abet ing panjenengan menawi sampun ngertos neraka niki para ahli dzikir badhe nyuwun ngapunten nyuwun dipun ampuni sedaya kesalahan-kesalahanipun. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, fayaqulu mongko dawuh sapa Allah, qad ghafartu. Niki. Qad ghafartu teman-teman ngampura sapa ingsun, lahum maring ngabet, fa'ataituhum lan paring sapa ingsun ing ngabet ma ing barang sa'alu kang padha njaluk sapa ngabet. Menawi kados niku malaikat qad ghafartu lahum kula badhe mangapunteni kawula-kawulane Allah Subhanahu wa taala lan kula badhe maringi permintaane kawula wa ajartuhum lan nyelametaken sapa ingsun ing ngabet mimma saking barang istajaru lan kang padha njaluk selamat sapa abet menawi hamba-hambaku menika nyuwun dipun slametaken kula tek slametaken niki dawuh Allah Subhanahu wa taala. Kados kula panjenengan kempal wonten mriki sami zikir sami nyuwun dipun pangapunten dening Allah insyaallah Gusti Allah mangapunten. Kepengin selamat saking neraka insyaallah Gusti Allah nyelametaken kita saking neraka. Allahumma amin ya rabbal alamin. Qala dawuh sapa nabi fayaquluna mongko dawuh sapa malaikat rabbi duh Gusti fihim iku ing dalem ngabet fulanun utawi ana fulan ana wong siji abdun kawula khotoun kang akeh salaeh innama marra angin pestine lewat sapa abet fajalasa mongko lungguh sapa abet mahum sartane ahli dzikir. Terus malaikat matur maring Gusti Allah, ya Allah niki teng ahli ahadan wonten setunggal tiang anu ora niat ngaji ora nggih tapi nderek lungguh teng mriku kados wonten putra nderek ndugiaken tiang sepae karena nu ora niat ngaji nggih niate nganter lah kok kambi nunggu ngaos lenggah nderek lenggah teng mriku kepripun qala dawuh sapa nabi fayaqulu mongko dawuh sapa Allah walahulan iku kadue fulan ghafartu ngampura ingsun tiang sing mangen iki mboten niat ngaos nggih mung andon mampir nderek lenggah bareng sartane ahli majlis iya tek pangampura juga la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hum utawi ibad iku al qaumu qaum la yasqa kang ora bakal cilaka bihim kelawan ahli majlis sapa jalisuhum wong kang padha njagong bareng sartane ahli dzikir. Nah, hum tiang-tiang sing pada mampir anu mboten niat ngaos, kok nderek ngaos. Nggih. Niki termasuk golongane tiang-tiang ingkang mboten cilaka. Allahumma amin amin ya rabbal. Wong sing mampir ora niat ngaji beda pangapura napa malih sing genah saking griya niat kula niat ahadan, kula niat ngaos teng mrika-mrika nggih. Niat nderek lenggah teng mriku ora ketan ngambi ngantuk. Nggih. Niku ngajine kaya ngantuke temen. Nggih. Tapi pun niat saking dalem, pun niat ngaos, nderek lenggah teng mriku, mesti Gusti Allah badhe mangapunten. Mesti Gusti Allah badhe nyelametaken saking neraka. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Mugi ingkang sekedhik menika saged manfaat dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin.
Hingga kula cekap semanten mestine kathah kelepatan saya sunan ageng pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahul kafi rabbuna